Mbak, Apa? kayak ngopo? Tempe. Tempe ini apa? Tempe kripe lah tempe ni wong. Tempe ini Sukiyam? Sebelah kena cokot. Dicahe. Ayo kan anu kacang barangnya lah mau nyolong endi, Mbak? Bisa lepok gak colongan, Cuk. Kacangnya apa ya gatet, guys? Jadinya kan gas muat meletus. Bingung aja, Mbak. Iya kan, Kong ini oke wong sayang kok. enggak sih komen DM. Mbok tak pek bojo gelem ora, tak pek bojo gelem ora. Nek rabi nek gelem ora, Mbok. Wah, Jangan apa? wis tuwek. Wah, wone udan adem kok. Alah. Sirar rabi mah bongkong. Tidak bisa kamu wah. Nyepelek. Gitu.